ukel-ukel kaya ngono. Pok wis tek kene. Arisan. Makasih arisan sak sret. Sabda pandita ratu Chandra Pesona. Ayo mama. Narapana jiwa raga ngundang rasa tes aku lerangnya esa korong ada tanah pisang lolo ke atiku Arisan. Oh Pak RT arisan. Pak RT, nggih arisan riyen Pak RT. Sabda pandita sana katamu wong ayo ngatilaku aku doakin arintan siang dalu Camping dadya ati sawijin anaknya ado tak lakoni arisan kok dora seneng arisan lho kok rumangsaku dora seneng lho arisan tangan di atas arisan wis kesuwen arisan thank you. Sabda
suarane. Yo. Yo. Apa Mas Andi yang munggah? Yo. Ya mana Reno? Pak Tejo. Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleki yo Bengawan Solo, aduh wong ayo uga ora bisa lali. masa Ning atiku koyo-koyo mung kanggo sliramu. Muga-muga Gusti tansah amarna dadi srana usata lara asmara Nganggo hae mboten Ya, niku coba bener cintaku kok ya mosok gak hae tak pegat iki engko wis aku iki motoku duit tok pokoke wis Kita mripate ngono. yes aku nganteni Ya yo ring janji-janjimu kapan aku bisa namani lara asmara. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Yo. Monggo. Pak Nimo. aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleki Masuk. Muga-muga Gusti tansah amarna Aduh. dadi srana Pano wae ora Nek sak pon bawarai. nek pon hae mengke lak Wis lancar. koneh. Ungkun neh. Bar iki manis pisan tok Mas, gak hae soalnya. Gak Masalah. Bukan masalah. Ya Allah, engko ketok banget ya. Kurang Ketok ajar. banget. Aku nganteni Ayo. ring janji
memang oke. Jos. Yes, matur Jos. nuwun Pak Lipo. Monggo. Bapak. Ayo lho, Pak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula urut ngancani Keklarasan alias kebetulan masa lanjane kata rada-rada ngabotan oh ngono yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi opahe apa iki tak gaene kopi sing kuwat ta CM melek Kowe itu belong legan golek momongan Iki blonjo nopo mbak yu badhe bidangan ampun gelo sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lupa Awan-awan lunga blonjo ning pasar bae Prawan rondo kanggo
lali janjine. Lali janjine. Sing penting ngantene ora lali karo janjine maune. Ora. Yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti lingsir asrenge kene ono kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kebethuk pipimu mesti tak jiwa lali anjine kandane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Cepet dulu dong. Cepet dulu. Ayo cepet dulu. Ngarani aku. ngono ya Mm-mm. ya cepet nek Cepet. Ah. Capek. Oh iya bener Yung. Ah, makasih. Ayo meneh. Jan is moten. janjane kowe nang endi agragatmu saja nyumiani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya Iya. Chandra Pesona. Yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu lali janjine kandane alesane mangkel lagi wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko grogi aku kok, Mas. Saben arepe hak iki anu wis ngerti cepek dulu ngono iki langsung ilang kabeh. Lirike ambyar. Ah, capek.
capek dulu dong. Oh, udah cepek loh Pak. Aku bilangnya capek loh. Janjane kowe ning ngene.